ora edan menungso ora tatanan. Iki lelakon apa iki lah kok dadi Setyaki kok manut karo Bagong. Manut wae. Jaman sakniki niku nggih, Den, tak omongi ya keras. Lho, ngawur. Jenengmu sapa? Kresna. No, reng, ireng, gam legam. Menungso ora tatanan. Jaman sakniki niku wong nek arep menang niku rasa dadak gontok-gontokan. Jaman sakniki niku nek arep menang rembuke niku rasa dadak adu atose balung uleting kulit. Ning mung dolanan barang lembut. Dolanan barang tememplek. Napa? Duit. Sampeyan arep pengen menang rembuke sampeyan arep kepengin omongane sampeyan dirungokke, sampeyan arep kepengin diboti manglontori duit. Jaman sakniki niku ngoten niku. Nggih ta, Den? Iya. Lho, kok mau basa karo aku kok saiki ora? Iki Lurah Bagong iki. Setyaki. Wonten dawuh. Nanata Ndrawati ora gelem minggat saka Karang Kademel, prayogane undurna. Ngestaken dawuh. Setyaki. Ora edan wis Setyaki. Lho. Sri Tinon neng pasewakan busana maneka warna Sepak pos petanguk jono yang pansrah sarwa rukma ranggeng manik nara Narawata ana obro prabanya kang su mirat kenyaring reca laliwaran ler kilat sisiring adet wimbo kekondo mrek Kati obeng maruta Kati obeng maruta mando Separan kang mangambar kongas
Melgegek sak dulita mel. Nuwun sewu lho, Den. Pun rada dangu le. Sampeyan sedaya rawuh teng pendopo kula. Damel kaget janjane nggih. Kula kalih sampeyan sedaya niku wau pun jagongan ngalor ngidul ngulon ngetan. Wiwit ngrembug tetanduran, ngrembug kawontenan wonten ing Kutagara dumugi Karang Pradisan Karang Kadempel. Sedaya sampeyan tanjihke teng Semar. Semar nggih pun njlentrehke napa wontene. Aten. Ning kok niki sampeyan niku kok kaya-kaya urung duwe krentek arep ngendika. Apa to Kang dadi darunane sartane apa sing dadi wigatine panjenengan sedaya rawuh mriki? Wah cengenge Sandomir kowe tak dupak kowe. Jan agi bengi iki aku terus ngapa? Sekotak semare papat. Weh. Ayo ora apa-apa kaya witene arepe. Ajane sekotak wayange ming Semar. Aku ming Semar karang lagi dadi lakon kok ya. Heeh. Siwa Semar. Kula Ndara Gatotkaca. Ora ana rasa pamatur nuwun sing kudu diaturake dening para lancur-lancur Pandhawa. Ngersaning Siwa Semar Badranaya. Kejaba mung matur nuwun merga Siwa Nayantaka keduga wis kersa momong para Pandhawa satane momong lancur-lancur Pandhawa. Wiwit kunjung nganti gelung, wiwit jambang nganti celaprang kananing para Pandhawa lan lancur-lancur Pandhawa. Malah samengko aku wis sarembug karo Dimas Antasena. Pripun? Sejati sing arep ngaturke wigatine para lancur-lancur Pandhawa sowan kuwi Yayi Antasena. Nengket mau kok malah mung mendel wae. Antasena, piye Kang? Gage maturudi. Janjane wigatine apa awake dhewe sowan kersaning Siwa Badranaya. Wah jan wis. Aku arep omong iki dadi wedi aku. Sebabe apa? Aku ora melu rembukan kaya mau ya. Ya sorry kaya Kang ya. Kaling aku Kakang Antarja sing nabuh bonang. Bakno kok deg-deg jeleh. Aku ya meng ngono. Ya sing gedhe ngapuramu ya Kakang Gatotkaca. Ora apa-apa. Ngene. Anane aku sowan ngersaning kakekne Semar kuwi sepisan ngene kae. Pripun Ndara Antasena? Aku arep tetinju marang kahananing Siwa utawa kakekne Nayantaka. Ndelalae kok apik-apik wae. Nggih sing disuwun niku kahanan kula niku tansah ayem lan tansah tentrem. Mergo teng jagat niki Semar niku wis ora ndek tujuan apa-apa melih. Kula niki wis ora ndek pangarep-arep napa melih kejaba urip sing tentrem, urip sing ayem. Heeh. Urip arep mburu apa nek ora mburu ayem. Urip arep mburu apa nek ora mburu tentrem. Iya, Kak. Lah sakniki kula tak midhanget ngendikane sampean mang jlentrehke. Wigatine napa kok dadi niki do teng jruntul rawuh teng mriki. Mongko anak kula Gareng sing kula kongkon golek pancitan, golek wedang nganti grobyakan. Mang paring dawuh Ndara. Saiki kok aku arep ngebyak wae. Wes. Sound sisteme apik kok. Ngene kae. Pripun? Anane aku karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja komplit sak rombongan putra Jodiwati. Mbak Rama. Iki aku arep ngaturke sawijining perkara ingkang ngedapi-dapi lan gawe pengirame-rame lancur-lancur Pandhawa. Napa? 3 dina kepungkur. 3 bengi kepungkur pase. Aku ki nyumena. Kakekne Semar kuwi mangku wujude Sang Hyang Candra ya mangku wujude Sang Hyang Rembulan. Kamangka nganti sumunar cahyane gawe sulap mripate Antasena. Aku ki bingung. Ora adat sabene kakekne Nayantaka kuwi menehi sasmita sing kaya ngono. Mbok menawa ana perkara ingkang banget arep mbok ngendikake karo para Pandhawa ning sajake ora tekan atimu kae. Lah saiki aku arep nanjihke
karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antaraja Pratama niki arep nanjihke janjane kakekne Semar ki ndek gegayuhan apa. Mergo ngene, bareng tak teliti sing ngimpi kaya Antasena mau kuwi ora mung aku dhewe. Aku sewaning jangkar bumi ngersane Kakang Antaraja tak takoni dheweke ya ngimpi padha. Pasumpenane padha kaya apa sing tak delok ning impenku. Aku sewaning negara Pringgondani sewaning ngersane Kakang Gatotkaca ndelalae Kakang Gatotkaca ya ngendika nek dheweke ya ngimpi padha kaya apa sing tak weruhi ning pasumpenanku. Iya. Panjen apa sing diaturke dening Yayi Antasena kuwi panjen nyata sartane bener kasunyatane wo. Mula kang saka kuwi ora ana rasa ingkang banget tak suwun sejatine Siwana Yantaka kuwi kekayuhan apa? Iya wa. Malah Antaraja tak njaluk dawing Siwa Badranaya sejati. Siwa Semar kuwi arep ndek kekayuhan apa? Mbok menawa ana bot repote para lancur-lancur Pandhawa saguh sak biyantu. Murya Yayi Antasena. Heeh, wis keke clentrehno kae. Oh. Lang-lang ramyaning kang diya liriwang candra kathah wengen. Sumu ing das kato retan lemut kabyarsaning rojit aram remeng driyama nawung Bagawa nyewang bisesa dewa raras Blekek-blekek saduli temel. Kaget manah kula, Den. Ning antase Semar niku urung ana sing kula aturi, urung ana sing kula salari, dereng wonten sing kula sanjangi bab perkara sing panjenengan impeke niku. Lah kok malah para nom-noman niki malah pondo pirsa. Niku mertandake nek panjenengan niku lancur-lancur Pandhawa, nom-noman negara Ngamarta sing nuwun sewu. Sing tansah ngasah marang keprigelaning batin lho, Den. Merga napa? Jaman sakniki niku arang-arang awis-awis enten satriya kaya panjenengan-panjenengan kaya sampeyan-sampeyan niku sing ngasah keprigelaning batin. Racak-racake nek sakniki niku sing diasah. Sing dok digul-gulke niku mung babakan kasudibyan, babakan kadigdayaning lahir, ning batine ora diasah wekasan ketul. Nek batine ketul, ajeng nyumurupi kahanan sing mboten isa disawang kanthi kasat netra niku cah-cah sakniki do kangelan. Kaya anak kula Bagong niki. Niku bocah bendinane ming latihan gelut. Pun kula ajari olah kebatinan dheweke ora manut kalih kula. Olah batin anak nggih apa? Jaman saiki karo nggo hipnotis wis ora payu, Mer. Mbok ya sing mutu nek ngajari karo aku kowe. Pila bareng meguru, aku ki meguru karo kowe. Aku ki arep anakmu ngene iki aku ya perlu mbok wenehi ilmu. Saorane ilmu kepiye ben aku ki ora kerja ya, Truk. Ora kerja ning bendina dinai bayar kuwi piye carane ngono kuwi aja kok kebatinan. Aku kok tekan kungkum ra sudi tenan dadak kangelan goleki. Ora celemongan uga kowe. Prosiman masjid ora celemongan lambene ora. Ora. Niku mertandake nek sampeyan niku nom-noman sing digdaya laire nggih digdaya batine.
Kula niku janjane ming nembe rerasanan lho, Den. Kula niku kepengin dandani morile para kawula sak negara Ngamarta. Kula niku pengin benakke pakartine kawula sak negara Indraprasta. Sebab jagat Ngamarta negara niki niku kaya-kaya wis kebegan angkara murka. Ngoten. Ndak dina, ndak sasi, ndak taun. Negara Ngamarta niku angkara murkane ora saya suda ning malah saya ndadra. Ora saya suda ning malah saya ndrebala. Semar bingung. Semar bingung kepiye lek kula arep matur teng para Pandhawa. Merga nuwun sewu sing kula aturke, angkara murka teng negara Ngamarta niku mboten mung dilakoni kalih para kawula sak negara Ngamarta, ning munggah teng Nayaka Praja Ngendraprasta niku ugi kebegan watak angkara murka. Wekasan kula nggeret rembug. Kula nggeret wigati. Tegese Ngamarta niku estu-estu negara sing pun boten enten watak becik pun boten kebegan watak ingkang sae. Mah niki pun kebegan watak angkara. Ning kagete Semar kok. Kula niku ora ngasi matur teng para Pandhawa. Lah kok niki malah lancur-lancur Pandhawa do rawuh mriki mongko paring dawuh. Nek Semar niku mangku wujude Sang Hyang Rembulan. Nuwun sewu, Den. Sipate Sang Hyang Rembulan niku dados paugraning pemimpin. Wiwit nalika Bagong, wingi bengi kae Hastabrata Makutha Rama. Jlentreh piye? Jlentreh inggih menika ngandhake 8 perkara ning donya. Bumi, geni, banyu, angin, lintang, rembulan, surya, lemah. Niku dadi sipate pemimpin. Ha ta, Pak? Ha iya. Kula niku ngapa kok teng impine panjenengan niku kula mangku rembulan. Merga rembulan niku watake niku nyumunari nalika peteng. Madangi nalika wanci ratri. Lah kena ngapa kok? Sing kula pilih niku pambeganing rembulan. Kena ngapa sing kula pilih niku wataking candra. Merga ngeten. Ngamarta niki nuwun sewu lho, kula kok ora kok tendensi napa-napa. Iya. Ngendikakno sisan kae. Nggih. Ngamarta niki nalendrane niku urung iso ngerteni sartane urung iso pana kawontenanipun para kawula nalika peteng. Tegese peteng napa? Dereng iso ngerteni kawontenaning para kawula nalika wanci ratri, urung iso ngerteni kawontenaning para kawula nalika wanci wengi. Niku sing ajeng kula dandani. Kejaba saking niku, tumindak angkara murka Budi Candala watek nista niku teng negara Ngamarta ora saya suda ning malah saya marajalela. Marajalela kuwi basa apa to? Basa Indonesia dijawake. Semar ki sok kaya ngono kuwi ya. Karepe ki arep sugih sastra ning basa sing ora parke dienggo ki dijawake. Angkara teng negara Ngamarta niku ora saya keleng ning malah saya ambabiwuta katen. Iya. Lah niki ajeng kula bangun, ajeng kula dandani srana kula ajeng miwiti bangun Kahyangan Ndara. Dar ora? Apa, Kang? Candhak lakone. Apa? Semar bangun Kahyangan ping seteng goeng. Aku nganti jodhek kae aku. Ha ngopo? Piye lek arep ngolak-alik dluwang lho. Bingung lek ngolak-alik dluwang-dluwange ora tak go apa. Ora sanggut dluwang ngono. Ngene iki ya manut sing ngresake kok ya. Ayo wis. Ping pira wae Semar bangun Kahyangan. Ha iya. Nek nang Ngesti Raja ya Semar bangun Kahyangan. Iya. Ki nang kene Semar bangun Kahyangan. Sesuk Gunung Kidul mbok kapan Semar bangun Gunung Kidul kowe ora. Ha iya. Kahyangan wae ya mesti bangun. Ayo. Niku sing ajeng kula bangun. Ning nuwun sewu ampun kadokati kajeron menapa. Kula arep bangun Kahyangan niku ora kok Kahyangan sing dilungguhi dewa-dewa, sing dilungguhi pejabat-pejabat teng dhuwur niku mboten lho.
Ning sing ajeng kula bangun iku negara Ngamarta. Merga kula nunggak semi nalurekaken kahanane Kahyangan. Ngaten. Kahyangan niku papan sing gemah ripah loh jinawi Kartotata Turta Raharja ados saka regejegan wontenipun namung matsinamatan daya dinayan. Wonten Kahyangan niku eneke ming tentrem kalih seneng. Niki ajeng kula wujudke teng negara Ngamarta. Ngaten Ndara jagat pangestunggara. Yen ngono kecandak rembuke Siwana Yantaka bakal miwiti mbangun pakartine para kawula sak negara Ngamarta. Nggih. Ning senes fisik sing ajeng kula bangun ning batin. Merga nek perkara fisik utawa perkara lair niku infrastruktur teng negara Ngamarta Semar wis ora maido. Para Pandhawa cetha pun mampu perkara niku. Lah malah nek sampean arep mbangun Kahyangan kek. Lah iki malah mau wis sak rembug karo Kakang Antarja karo Kakang Gatotkaca ya Kang. Iya Dimas. Iya Dimas. Nek kira-kira ana ragate, ana probiyane kakekne Semar ora sah urun apa-apa. Kakekne Semar ora sah menehi apa-apa, kakekne Semar ora sah ngetokke apa-apa. Mengko cukup para lancur-lancur Pandhawa sing sak biyantu. Umpama mbutuhke ragat, mbutuhke dana prabiya, engko aku ora bakal wegah. Dana prabiya ning kesatriyan Kurandu Gumbala tawunen kurasen nganti entek kok nggo ragat bangun Kahyangan. Semono uga kahanan bondo ning negara Pringgondani tak jaluk kukupen kabeh ke. Ternyatane niatmu kuwi mau luhur, niate Siwana Yantaka kuwi becik. Niatmu luhur kepengin mulyake kawula sak praja negara Ngamarta. Semono uga kesatriyan jangkar bumi. Tak jaluk supaya Siwa Semar nawu marang kahanan kesatriyan. Yen to pancen butuhke dana prabiya, yen to pancen butuhke ragat, Antarja ora bakal wegah. Yen to sara bondo lahir lan batin aku sak biyantu saguh ngewangi marang apa sing dadi gayuhane kakekne Semar. Kepengin muktekke kawula sak praja negara Indraprasta. Matur nuwun saderenge matur nuwun. Sing ajeng kula bangun niku kula pun matur senes kok kula ajeng bangun lahir. Kula ajeng bangun batin. Merga nek bangun lahir estu mbetahaken dana prabiya. Nek bangun lahir niku mesti mbutuhke ragat. Ragate napa? Bangun lahir nggih ragate lahir, nek bangun batin nggih ragate batin. Lah kula niku pun saged ragat piyambak Ndara. Ngaten. Ragat batin niku kula pun saged ragat piyambak. Merga ya ora jeneng mokal kula niku urip niku luwih suwe tinimbangane sampeyan. Sakderenge sampeyan lahir Semar niku pun kiprah. Edan, Semar kiprah reng. Ha iya. Dung nyonyi nyo. Ricek. Oh. Nyo. Kuwi eling-eling. Oh iya. Aden kula niku pun suwe urip teng jagat kula wis nderekke kejaman Ramayana kula pun enten. Nganti sepriki kula nggih alhamdulillah kok paringi urip sing dawa. Dadi nek perkara ragat batin kula ora butuh. Ning nek umpama nggih kula niku ngajeni kalih napa sing sampeyan ngendikake nek umpama sampeyan arep mbantu ragat lahir, kula matur nuwun ning ragat lahir ampun wujud bondo, ning wujud kekuatan mawon. Merga kula ndek gegayuhan. Gegayuhan kula niki mengke bakal nuwuhke kanugrahan. Mongko kanugrahan kalih pacoban niku tansah sumanding, Ndara. Mula kang saking niku aja nganti mengke sampeyan melu perkara batine Semar ning sampean melu mawon perkara inggih menika kekuatan bantu lahir bantu kekuatane Semar arep bangun Kahyangan Ndara. Ngajeng Sitegong Sitetanaya majeng tatan posusila. Mangkono ngendikaning Siwana Yantaka nggih. Yen ngono ya wis ora dadi ngopo. Mergo Gatotkaca sakadang lancur Pandhawa ngrumangsani yen to perkara batin tak kira Siwa Semar wis ora bakal kemeran. Nggih. Mergo jagat iki uga ngundhangake yen to Siwana Yantaka kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Ya wis kae.
Nek pancen wis mateng sing dadi keputusaning kakekne Semar, Antasena sak kadang lancur-lancur Pandhawa, engko nek ana pancobane apa-apa, engko nek ana kirane sing butuhke kekuatan, aku sak kadang sago mbantu, ya Kang. Ya Dimas. Heeh to Kang. Iya Dimas. Ah nggih. Nuwun sewu. Lah nembe mawon kula rasani. Piye Siwa Semar? Piye Siwa Semar? Piye kae? Niki arep enten daya. Arep nyorek jadwalmu apa, Mir? Ora. Ora. Mengko wae kok dicorek jadwale, Mir. Aku nek mayang mah gur-gergeran. Aku nek mayang arep nglakokke lakon apa coba? Paling mentok-mentoke lakone mung tumurune kul buntet. Ngawur ora. Kleo sedeng. Niki arep enten daya, bocah ora. Daya sapa? Pun Mbak. Nuwun sewu sampean mang semingkir teng. Nika. Nika dela melih pun prapta mriki, Ndara. Yo, asu manggake Siwa Semar. Mendak alun tata trapsilanira ngaja makan astanira ngalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta
Kaget kula sinuwun. Lah kok dadi Karang Kadempel dirawuhi Nalendra niki lho. Kowe arep dadi penyanyi metal apa mirip kowe? Sangka bingungku lho Bagong. Bingung apa? Wong ya wis diragati karo direkture kok bingung. Kowe rak wis dijatah rokok sak pres kowe mau? Nah kowe sing sebungkus kak operatore kowe. Mari kanggo yogane kok. Mari ya men ora nek sing doyan rokokku. Engko tekor aku engko. Meneng aja aja teng celebung Bagong ora. Niki sinuwun Ndrawati rawuh teng mriki. Sinuwun. Ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Jagat pangestu rayahu Bathara jagat. Kakang Nayantaka iya Kakang Semar. Kakang Semar ngaturake sembah ngersaning Nata Ndrawati ora lelep pangestu ning Kresna wae tampanana. Nggih. Kula sanget mundi ndadosaken jimat paripe ndayana ing kasantosan. Malah kalih Ndara Janaka ngaturaken sembah Ndara. Iya Kakang Semar tak tampa. Pangestuku wae tampanana Kakang. Nggih, kula pundi? Ndara Sencaki kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Kakang Nayantaka iya. Ngaturke sembah ngersani Setyaki ora pangestuku wae tampanana Kakang Semar. Nggih, pun kula pundi? Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Nala garing tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih. Sampun sanget nggen kula pundi. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundi Ndara. Ndara Sencaki bekti kula kunjuk Ndara. Yo nala garing tak tampa pangestu Setyaki wae tampanana. Nggih pun kula pundi. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Petruk tak tampa pangestuku ya Petruk. Nggih. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana. Nggih den kula pundi. Ndara Sencaki bekti kula kunjuk Ndara. Yo Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih pun kula pundi. Sinuwun Ndarawati Ndara Janaka kali Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Wah jan. Ta rangkep kok. Rangkep kok kesuwen ora iki. Selak walayara suhin garing. Kaya apa wae ra garing kaya gabah dipepe ora. Wis yaene kaya. Oh iya ya ora apa-apa angon wektu kok ya, Kang. Bagong tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku. Kula pundi? Nggih, kula pundi Ndara Sencaki. Meng menehi pangestu tok ora ana sing gak-gake rokok-rokok apa gula teh. Apa ya isih kurang mau ya wis diparingi sapres kaya ora. Wah, sapres entek tak dum. Wah. Tak dum karo sapa? Paru-paruku ki ra ngiwanengen. Heeh, tak dum ngiwanengen kuwi. Tak kira arep tak dum yoga-yoga ora sude. Yoga-yoga pol-pole. Ora kok larang ra doyan. Weh. Kok gleleng banget rumah aku gleleng ora. Awit aku milih rokok merek iki rak ben ora ana sing nyolong. Wah. Nuwun sewu sinuwun, Kakang Semar apa? Damel kaget sotanipun Semar wonten wigatos napa rawuh mriki? Kakang Semar, pripun? Cekak aos wae aturku iki aku minangka lidah sinambung sarta aku minangka duta saka Kayiwangan Suralaya. Nalika semono aku nampa dawuh saka ngarsaning Hyang Pikulun Manikmaya ingkang nimbali marang maraptaning Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kinen munggah ning Kayiwangan Suralaya, Kakang. Banjur apa sing dadi dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru? Nalika semono Hyang Pikulun Manikmaya maring dawuh yen to Kayiwangan Suralaya ketaman gara-gara kesasapan hawa panas ingkang sumundul ing awiyat
Nganti kahananing para Jawata nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung kahanane. Jebul tinmuni nalika semene Wangpi Kulon Manikmaya paring dawuh. Anane kayangan ke Taman Goro-goro kuwi ingkang disababake ora iku jaba anggone Kakang Semar ingkang duweni gegayuhan ngluwi marang apa sing dadi kabisane Kakang Nayantaka. Ingkang ora liya kejaba gegayuhane Kakang Nayantaka miturut ngendikane Wangpi Kulon Manikmaya nalika semana Kakang Semar arep miwiti nggonmu mbangun kayangan. Kakang Semar, sampeyan kuwi titah, kowe kuwi mung titah. Kowe iki mung kawula cilik, kowe iki derajatmu mung Panakawan tuk arep miwiti nggonmu mbangun kayangan. Nalika semana mekasan dadake gara-garane Kayuwangan Suralaya sartane aku nampa dukane Wangpi Kulon Bathara Guru. Anane Kakang Semar arep miwiti nggone mbangun kayangan. Iki mengko nek kejaba rak mung bakal ngembari marang panguwasaning dewaning para dewa. Mula kang saka kuwi Kakang Semar. Yen to Kakang Semar isih nganggep yen to nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kuwi sesembahanmu. Yen to kowe isih nganggep aku kuwi bendaramu, mula kowe manuta karo aku. Kowe budi tak sembadani, kowe bangga tak rampungi Kakang Semar. Nuwun sewu. Kleru sampean. Nuwun sewu. Lah kok Manikmaya mboten prapta mriki dhewe? Lah kok guru mboten teka teng Karangkadempel dhewe? Tanggal abang kok guru kon teka. Kowe meneng ora? Tanggal abang maulid. Oh iya ya. Iki guru dewa kok ora kok guru sekolahan. Oh. Meneng. Yo. Wangpi Kulon Bathara Guru. Ora kok guru sekolahan ki ora. Aduh, yo. Ah kok Manikmaya mboten prapta mriki dhewe? Ah kok nek pancene kula niku arep ngembari karo panguwasane Bathara Guru. Kok Semar ora ditimbali munggah teng kayangan. Utawa kosok mangsule Manikmaya ora prapta rene ngluputke lan ngelekke karo pakartine Semar. Nuwun sewu. Kula tak matur nggih. Kula tak mblabari kalih sampeyan, kula tak njlentrehke kalih sampeyan. Ben sampeyan iku dadi nalendra aja mung waton gebyahuyah. Merga sampeyan iku titih Sanjang Bathara Wisnu lho. Titih Sanjang Bathara Wisnu niku kudune pana, niate Semar niku kirane arep ngembari karo panguwasaning dewa, apa niate Semar niku arep nentremke kananing kawula sak praja negara Ngamarta. Aten, sing ngajeng kula bangun niku ora kok kayangan papane dewa. Kula nggunakake tembung bangun kayangan niku kula niku mung jilih. Aten. Kula niku mung jilih. Jilih napa? Jilih jeneng. Nunggak semi asma kayangan menika mujudaken papan ingkang gemari Pahla Jinawi Kartotata Turta Raharja. Teng kayangan niku ora ana sing jenenge regejegan, teng kayangan niku ora ana sing jenenge memungsuhan. Niku paman sing kaya ngoten niku ajeng kula wujudke teng negara Ngamarta. Nanging yen to Kakang Semar ora gelem murungake nggon arep miwiti bangun kayangan, apa kira-kira sak mengko Nata Ndrawati wani ngrudha paripeksa marang Kakang Semar? Apa kira-kira Karangkadempel kelakon tak gawe Karangabang? Monggo mawon. Tekad kula niku pun kula antepi. Gegayuhan kula niku pun kula pesthekke. Nek mengke bakal kelakon leh kula mbangun kayangan. Lan mboten enten kenging sing nyarusiku marang apa sing dadi gegayuhane Semar. Aja kok sampean sinuwun Ndrawati, aja kok sampean sinuwun Kresna. Sing dawuh karo sampean kon tekan mriki, Bathara Guru kon tekan mriki. Aja kok Bathara Guru, mbok dewa sak kayangan mudhun teng Karangkadempel. Semar ora arep gigrik sinuwun. Maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat menungso ora tatanan. Kakang Semar, yen ngono tak pesthekake. Kakang Semar ora kena tak rembuki kanthi srana alus. Yen ngono aku kudu nggunakake srana ruda, paripeksa aku kudu nggunakake srana kasar. Antarane aku ki dadi dutane Wangpi Kulon Manikmaya, aku kon ngelingke karo watakmu ingkang angkara Budi Candala mengke riyen. Watak kula sing endi sing angkara? Budi kula sing endi sing Candala? Pambegan kula sing endi sing nesa? Kula niku kepengin nentremke kawula sak negara Ngamarta napa niku niat elek. Menungso ora tatanan panos maning jajalanan Kakang Nayantaka. Pripun? Kowe kuwi abdiku, kowe kuwi baturku, aku ki sesembahanmu. Malah nek ngono ning kene sing tak rembug dudu kok perkara leh marep bangun kayangan, ning sing tak rembug
Sing arep tak gawe suwijining perkara ya kuwi kowe ora ngabekti karo bendaramu. Mergo aku ki bendaramu, aku sesembahanmu kok kowe ora ngajeni karo sesembahanmu. Kowe ora ngabekti karo bendaramu apa kelakon? Kakang Semar tak rudo paripursa arangket tak bondo tak krincung sikil tak leboke paku jaran negara Ndrawati Kakang. Arep ngopo e, Gong? Arep jengkelit kecanthok ya. Urang trampil lah. Karang prai semengi tadi sudah keprigelanku. Kowe arep ngopo, Bagong? Arep nesu. Lho. Arep nesu perkarane apa? Lho, perkarane sampean karo bapak niku lho. Bagong iki perkaraku. Ya ben iki ya perkaraku. Mergo kowe iki bapakku, aku anakmu. Ngono. Nek anak-anak kok ngerti bapakne dicecenges karo wong liya kok anake meneng bae. Anak macam apa? Mbok gua ning sorlongan bae. Wong anake ngerti bapake dielek-elek, ngerti bapake di sengsarake wong liya kok aku meneng wae. Wes santai wae Mir, tak belani kowe Mir. Iya matur nuwun. Aja nganti ninggal tata krama. Ora ninggal tata krama piye? Hah? Wong kresnane kowe ora ndek tata krama karo kowe kok. Aku ora entuk ninggal tata krama. Ngapain? Kres lho ora basa. Basa gelut ora ya jotosan. Anggepe apa? Aku arep nesu karo sampean. Lho, kowe Bagong kowe. Heeh. Kowe arep nesu sajak ora nrimake karo apa sing wis tak aturake ngersaning bapakmu. Ora trima mawon kok. Den, apa? Niki niku bapak lho. Niki niku wong tuane Bagong. Adan. Nek kula ngerti bapak kula kok dipaido, ngerti bapak kula kok dielek-elek karo wong liya mongko kula krungu dhewe. Kula ndelok kanthi permana jati kula dhewe. Mongko kuping kula gabah kula nggih krungu. Kok kula meneng bae kula niki anak sing kepripun. Mongko nek tanpa lelabuhane bapak sengara kula iso bangun masjid sing semene gedene. Adan, iki bapakku, iki kudu tak belani. Nek sampean kok wah, mah ilang pambegan ratune ora. Iki perkaraku karo perkarane wong tuamu. Ya ben. Nek perkara sampean arep mbok napa murungke bapak le arep bangun kayangan niku nuwun sewu. Niate bapak niku apik, niate bapak niku becik. Niate bapak niku luhur arep nentremke kawula sak negara ngamarta. Ya, Truk. Niku seksine wong sak jagat. Dadi umpamane sampean kok arep murungke gegayuhane bapak. Mboten arep murungke gayuhane bapak, moko gayuhane bapak niku becik. Sampean niku ratu sing duwe watangkara budi candala lho, Den. Sampean ratu sing wengis. Nanging iki dawuhe Wang Pikulun Manikmaya. Iya, aku ngerti kowe iki dikongkon bapakmu. Lho. Ora basa, ora sudi basa wong sampean ya ora basa karo aku kok. Kresnara Bagong iki tuwa Bagong lho. Bagong niku urip ke jaman Ramayana lho. Ah sampean lagi lahir teng jaman Mahabharata, kowe ngopo kae bakule kripik arep mutah apa piye kok? Oh, tak kira nek bakule kripik. Bakule kripik sapa? Kae si Via kae. Saiki dodol kripik kae. Kripike jarwa dosok lho, Ren. Apa? Ora tak rembug, aku arep nesu pokoke. Aku arep nesu pokoke karo sampean Sinuwun Kresna. Aja dumek sampean didhawuhi karo wong tuane sampean. Aku ngerti wong sampean ki titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ki sapa? Wisnu ki anake Bathara Guru. Adan. Dadi sampean niku anake Bathara Guru sing nuwun sewu nek didhawuhi karo Bathara Guru sampean ora iso wel, sampean ora iso suwala, sampean ora iso wegah nek didhawuhi karo wong tuane sampean. Ning mbaya diglejah, Ndes. Lho. Edan Bagong iki kemalan tenan. Ben wis sak niati kok ora. Mbok ya diglecak sampean aja waton bisa gebyah-uyah lho. Minangka anak karo wong tuane ku ora selawase bener. Sampean didhawuhi bapake sampean. Ibarate wong tuane sampean bapakne sampean le aku ngelih colongke tela sampean mangkat napa kaya ngoten niku apik. Napa kaya ngoten niku iso diconto. Mongko luwih-luwih sampean niku titise Sang Hyang Bathara Wisnu. Kowe arep nesu karo aku. Nesu! Rupak wani jembar wani. Sampeyan iso kelakon murungke gegayuhane Bapak Semar, waton iso nglangkahi kuandane Nala Gareng. Weh.
Aku kata go lambarani karepmu piye? Aku emut mani ora? Ora kaya. Makakane kon mati. Sabar ing sabar. Ora aku pateni ya, Tru. Ora. Bagong iki jan kaya ngono senengane ora. Aku kuwi ya sok sengit kok ora. Ya wis. Sampane iso murungke gegayane Bapak Semar lek arep bangun kayangan. Watone iso nglangkahi kuandane Bagong menungso ora tatanan. Apa nglakon kowe ke Taman Senjata Cakra apa nglakon mati dening Dayang Kyai Senjata Cakra? Weh lah duh, Mir, piye iki Mir? Jare wani kok ora. Ya wis ora sida, Mbah. Ayo. Bakune bapakmu kon leren le arep bangun kayangan. Leren piye lekas wae urung kok. Kon leren. Ayo aja kesampean. Sampeyan iso murungke gayane bapak waton iso nglangkahi kandhane Bagong. Kowe ora wedi karo Natandrawati. Ora wedi karo Dayane Senjata Cakra. Ora wedi. Kan biyane Bagong ora wedi karo Kresna. Ngoten. Kula wedi karo sampean iku bethake kula ngajeni karo sampean mergo kula niki kere, sampean sugih. Azan kalah cacak menang cacak. Wonten tetembungan ngoten niku kula niku ora kok tau kok jeneng wedi karo sampean. Aja kok sampean. Ambak dewa medun. Teng Karang Kademel Bagong ora wedi. Gong, kok nek enek dewa medun kuwi cangkeme sing apik le. Trombone omong lambene sing apik kowe kira. Oh kowe dhewe sing nantang-nantang kok mah aku mengelekke kok nek nganti enek dewa medun. Tenan kowe nantang kaya ngono kuwi. Ya wis udu dewa. Wah, wis kok melak-malik iki. Demet wis. Jangan ambok aja kok kowe ambok demet aku ora wedi. Pahitane kula ming wani karo sampean, mergo sampean wani arep murunge gayane Bapak Bagong ya wani ngundurke karo sampean. Menungso ora tatanan. Manus maring jajalanat. Bagong. Apa? Kowe wani karo Koko Prabu Kresna teges kowe wani karo Satriya Garbaruci. Mas. Atasanmu wis tak waneni. Apa meneh kowe iki mung gedhi bale? Apa meneh kowe mung Senopati? Ora tume tak tantang kok. Apa meneh kowe mung Senopatine? Jelas wedi. Wah. Wani ra anggepe apa? Aku tak takon, pripun? Aku ki sapa? Lho piye to ki? Aku ki sapa? Sesuk nek ora apal dabukane, takon karo sutradarane. Mah takon ro kene, anggepe apa? Aku ki sapa? Senopati Ndrawati kuwi sapa? Sencake wis ngerti wong sakmene iki ngerti nek gambar kaya ngene iki wujude sencake. Arep ngapa sampean? Aku ki sing kudu ngayomi satan itu kewajiban. Ngayomi marang Koko Prabu Kresna. Terus karepe sampean? Aku arep nesu. Oke, iki nesu karo nesu iki, Tru. Ya. Delokke, gayeng iki engko Bagong gelut karo Setyaki. Wis. Janji Sencaki kalah diurak wong semene mbane. Ha nek ngono kowe kalah nunggu engko men. Aku nek Sencaki nang kene, Der. Ya wis. Sampeyan arep ngapa saiki? Kowe wani karo Koko Prabu Kresna. Padha karo kowe wani. Sartane padha karo kowe nantang karo Senopati Garbaruci. Ben, Garbaruci ki ratake bojomu to? Kowe rak Garbaruci ki satriyan Garbaruci ki rak omahe bojomu to? Dewi Garbarini. Ngerti aku. Awe iki mung urip melu marang tuwae kok to banggak-banggake sen. Ah. Kowe mung urip melu wong wedok kok tok ndel-ndelke Satriya Garbaruci Raden Sencaki mlintir brengos obah kabeh. Ngiwanengen. Garbaruci iki omahe bojomu kok. Ya wis utu Garbaruci, swala bumi. Nah, bolak-balik ora Satriya kok labil. Ayo, nek sampean pancen arep wani karo aku, nek endi papan nenter kadikayat. Menungso ora tataran. Tanteni ning parapatan. Pedukan Karang Kadempel metu njaba. Metu njaba. Ayo. Kang, jak metu njaba ki lho.
Ra wani aku. Wah, anggepe ora celmongan cangkeme ora. Metu njaba, tututi Raden Setyaki. Pisan ora pindho dobleh ki senengane gawe kisruh. Awitane aku lek gawe kisruh ki meng mergo belane karo kowe ki lho, marwe tak belane kok ora melek ta kowe ki. Hus. Mbok bapak ngono kok marmer. Wis, sing penting ra aku iso ngundurke sike. Perkara lengko arep ngladeni sapa aku meng manut. Rajane ra awake dhewe ndek jago to, Pak? Sapa sik? Ngandel ora? Iki mbakoku. Wah, go udut-udutan. Mbako Temanggung tek. Kudu aku Yayana Sena. Wah, ora. Mriko. Anggepe mbako larang Mriko. Wigati madha ngapa ora teng mriki? Wonten perkara kaya ngene kok madha teng mburi udut-udutan. Iki ngono. Apa? Nglinting sak jempol-jempol. Baras ora mriko. Iya. Wajan konangan sing duwe. Ah iya. Konangan sing duwe tak kira nek mbako nganggur ya Yayana Sena. Wah, kewirangan mriko. Anggep ora mriki. Wong kancane do teng mriki kok ora. Aduh, mbako larang Edane isih metu kebule niku ndelok. Sajak enak banget udute. Ana apa kakekne Semar? Enten perkara kisruh. Kisruh apa? Kok dadi Antasena ora dijawel. Niki ngeten kula jarwani. Piye, Kang? Niki wonten dubriksa mriki. Dubriksa sapa? Prabu Kresna mriki. Lho, kok dubriksa ngaranine? Lah wong watake kaya buta kok. Larane dubriksa mawon. Nih, sik. Ora. Apa? Niku sake kok mbendoyot. Lho. Iku ora iso ngono. Lah ngandel ora. Mbakoku dicolong kabeh. Ameng ora. Nek ora tak rumat ning lemari mah. Ameng ngentek ki engko. Wong mbako le njaluk kowe kok. Ora sasak padake. Nyolong. Piye kok ngene ngopo? Mau dikepenakke ora. Sampeyan niku kuwate udut aspro gentro nggih pun, mboten sah arep udut lintingan barang ora. Niki wong ngeten, Prabu Kresna prapta mriki. Ya, wigatine ajeng murungke kekayuane bapak le arep bangun kayangan mandat saka Iwang Pikulun Bathara Guru. Lah terus ngopo kok kowe ngawi lancur-lancur Pandhawa? Lho, piye to ki? Jare sampean mau sago mbantu kekuatan. Ya. Lah niki mengke kula niku mau pun kebacot nantang Sencaki lho. Nek sampean ora iso ngundurke Sencaki sak ratu Ndarawatine, wong semene do ngurak sampean kabeh. Lho. Lah sambung rapete apa sik aku tak takon. Pripun? Sing nantang mak cilik Sencaki sapa? Kula. Hukum kesatrian kuwi gandeng kowe wis wani nantang satria kowe kudu wani nindakake darmaning kasatriyan. Nggih. Nek satria kuwi wani nantang, wani nanggung. Wani gawe perkara, wani ngrampungi perkara. Niku nek pambekan satria. Heeh. Lah niku kula nggunakake pambekan gedibal niku. Badar ya mir, badar. Wis ora usah dikalahke Bagong wong ora gelem ngalah. Oh, mrasudi kalah kok gelem. Sampeyan wau pun do sago wong semene pun nyekseni nek Antasena sakadang lancur Pandhawa ajeng bantu kekuatan karo Semar. Ya, Pak? Iya. Ya wis. Aku sago ngundur karo mak cilik Sencaki waton eneng dawuh saka bapakmu. Waton aku nampa dawuh kakekne Semar. Muni Mar. Muni piye?
Aku kira wani melu-melu apa-apa kok utak keplak lho kowe. Wis tak belani nganti kisra kancangan aku. Ora wani melu apa-apa. Muni. Muni piye? Wah, jan rekoso muni nah ndara kula pasah katentreman karang kadempel ndara sencaki sak sinuwun Ndarawati kali ndara Janaka mangundurke. Ngono cepet. Aku rawani Bagong, aku rawani. Mir. Saduk. Saduk kowe. Aku rawani Bagong, aku pekewo. Wah, jan wis. Kake. Ndara Antasena ndara Gatotkaca ndara jae kula pasah katentreman karang kadempel ndara nata Ndarawati sak rombongane mangundurke. Ora sudi aku. Welo piye ta kowe? Cangkeme Bagong ora cangkeme ambo banget kaya gong ora dadi ketok kowe nglakokke bapak ora. Kula niku janjane moh lho ngrepoti para bendara. Gandeng anak kula dobleh kencana niku senengane sok. Gawe kisra kula pasrah pejagesang ndara. Katentreman karang kadempel gandeng panjenengan pun saguh. Ajeng bantu kekuatan karo Semar nggih pripun carane? Kagatri sang kapirang rangkul kinempet kempet. Dosang retnaning bawana. Pripun? Aku ki satriya, Kakang Alaraja ki satriya, Kakang Gatotkaca ya satriya. Kersanipun nek nganti aku nglencati apa sing dadi sumpahku, nganti aku nglencati marang apa sing dadi kesaguhanku. Monggo wong semene wis padha nyosani yen Antasena Anaraja Gatotkaca padha sumpah saguh mbebantu kekuatan mangsaning kakene Semar Badranaya. Lilanana aku njaluk pamit. Sak isaku kae Siwa Ndarawati sak wadyabalane tak undurne kek. Katen prayatna semuriris eka balik Tityane kandayane Trisunya Purnama sasi Kowe kok do enak-enak kepenak Bagong. Ngapa? Kowe wis wani nantang Ndara Sencaki ra ya sak ora-orane kowe ngetokke keprigelanmu. Aku wis omong. Piye? Prai sewengi keprigelanku suda. Wah. Mongko jagatane iki jembare ora jamak. Ya ora apa-apa kok ya ora dilakoni kok ya gong ora. Nggih, karepe piye, Pak? Aja nganti kowe mengko nalika bapakmu wis kasembadan, bapakmu wis kelakon leh aku arep mbangun kayangan. Nggih.
Aja nganti ana wong sing sengguh, aja nganti ana wong sing ngarani Semar kae tanpa bendarane ora iso kelakon le bangun kayangan. Mula to le. Kowe iki anakku ragil, kowe anakku tengah lan kowe anakku mbarep. Kowe dadi wakile Semar. Ngetokno keprigelanmu. Ngetokno nek kowe iki iso mentas dhewe ngetokno, buktekno. Nek sejatine Semar kuwi tanpa diwangi bendara kuwi iso kasembatan le bangun kayangan. Terus ya ora ketang sak ubengan rong ubengan kowe menyang. Menyang nang ndi? Tanggal abang kok kon menyang. Kae ndara lancur-lancur Pandhawa wangono to le. Ya wis. Ya Gang mangkat Gang yo. Aku ora ndelok limbukan maksud rasah ngono. Awake dhewe nyambut gawe. Iki demi ketentremaning Praja Negara Ngamarta. Heeh, Gong. Nek perkara seneng-seneng ki iso dipikir keri wong kok ya isih awake dhewe kumanan goro-goro. Ya wis. Ya wis Pak nek ngono aku njaluk pamit. Nggih pun Pak nek ngaten kula nyuwun pamit. Nggih Pak nek ngaten kula nyuwun pamit. Nala Gareng Petruk Bagong sing ati-ati ya to le. Gagak sak tulita mel-mel. Bathara Guru. Kowe ora pisan ora pindho kok mung arep ngisruh karo apa sing dadi karepe Semar. Ya wis. Aku mung arep omong, mung arep tak sedake kowe. Neng donya iki kudu gunake paugeran becik ketitik ala ketara. Nek jan gegayuhane Semar ki miturut Gusti apik, ya bakale ketitik. Banjur miturutmu gegayuhane Semar kuwi ala rak ya mengko bakale ketara dhewe. Ora sandadak kowe ketalyalan Bathara Guru. Sampeyan wau pun saguh Dan ajeng mbantu kekuatan karo Bapak Semar. Kamangka niki pacoban lahir, pacoban sing kudu disingkirake lan kudu diadepi nganggo kekuatan. Sapa, Gong? Lho. Piye to ki? Jare sampeyan saguh ajeng ngundurke Ndara Secaki. Ya pancen aku saguh mergo janjane aku saguh arep ngundurke iki mung mergo sing dawuh bapakmu. Kuwi kakekne Semar dawuh ki mergo tok kongkon, ya ora? Nah, lha pripun? Mengke nek kula ora omong kok Semar ora temandang kok. Nek kula ora ngandani Semar ora sengara ngomongi sampean. Ning sesukna nek kaya ngono carane iki aku malah wegah ngewangi. Ajare sampean pun ikhlas, mongko iki pun diumumke, pun dibiyawarake. Bapak nggih pun nyeksani, kula pun nyeksani, Gareng pun nyeksani. Ayo wis piye-piye aku saguh ngundurke Makcik Setyaki, Gong. Nggih, ning ana syarate. Waduh. Napa syarate? Fotokopi KTP. Manggep kowe ngarep ndaftarke apa ora? Aku gelem ngundurke Makcik Setyaki, waton kowe maju sike. Lho.
Aku ora jumbuh karo kasunyatan ngarep. Ora kok. Ora jumbuh ki ora ning aku malah njumbuhke. Mergo aku mungkur saka pendopo mau aku krungu bapakmu omong. Nggih, omong karo kowe, Bagong kowe temandanga. Ngono nek kowe ora temandang kok ndak ana sing nyengguh karo Semar. Semar ki nek isane mbangun kayangan mergo dibantu karo bendara-bendarane lah. Kanggo medhot sartane kanggo mambengi omongan sing kaya ngono kuwi kowe maju wesik. Adepono Makcik Setyaki. Wah, piye iki? Aku ora padha karo kasunyatane karo omongane mau. Aku ki mah madake ngono lho, Gong. Aku ki sing ora wani temandang nek ora nampa dawuhe bapakmu, monggo bapakmu wis dawuh kaya ngono. Ya Kang Gatotkaca ya. Iya, Dimas. Tangel lamun wani aku karo kakekne Semar, karo Siwana Yantaka mergo mau wis dawuh kaya ngono, arak ya mestine nuhuni tembung sikik Bagong sikik sing maju. Mengko nek kula mati mungsuh Ndara Sencaki pripun? Wis sing sareh wae pikirmu aja kuwatir. Nggih. Antasena iki dikadigdayan. Napa? Iki weruh sungetku iki to. Nggih. Wah. Kula kinten nek borok ndasmu kuwi ora. Iki sunget ampuh iki pusaka. Nggih. Kadigdayane napa niku? Iki nek tak tutul metu banyune. Nggih. Banyune nek tak oles-oleske ning awakmu sing ngrasake lara utawa kowe mati, kowe tak olesi banyu iki urip meneh. Weh lah. Dadi nek mati diolesi urip meneh nggih, Den. Iya. Ampuh ngono kok. Nggih pun, nek ngaten ayem mati kula. Iya. Wis kono maju. Nggih. Kowe nek ketemper yudane kowe kalah mungsuh Makcik Setyaki mundur. Omong aku sing ngadepi Gong. Wah, jan ngene nyambut gawe penake ra kira-kira ora. Pun Den. Ya, hati-hati Den. Amok legane atiku ora. Tote lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Prananggana magawe kelarira wang-wang Edan Bagong malang kerik ngadepi karo Setyaki. Wis bentakan tepi kok. Lho. Rupak wani jembar wani. Aku nek wis salin kathok werna abang ngene iki tuan karo Setyaki. Apa pancen wis ora nyawa kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndelok wis abang. Lemu wani karo Prabu Kresna. Oh, Kresna wani karo aku wani karo Kresna mergo Kresna ngece Semar kok. Ana Kresna ngece Semar, Kresna arep murungke gegayane Semar umpama Kresna ora tumindak kaya ngono ra ya ora mungkin aku arep kaya ngono. Ngapain? Ayo sing dadi nyatane wae Raden Setyaki. Ora minggat saka ngarepe Setyaki kendharat tanganku mati dening aku. Kowe sik didelok sing dadi randha bojone Bagong apa bojone Setyaki ngono wae kok ora. Ngantem kok dendane. Oh.
mundur. Mbah santai mawon, mang meneng mawon. Ngapa kowe kaget? Bajigur ngece tenan le guyu. Kaget sampean? Hah? Kaget. Gire lose mah jalmatan kena kini arep paming sak bagonge sing ngayomi para her-her pantasaning para satya gegedhuk sama laduk. Buk bolong kali codhe nggih jane. Apa kowe kira? Ngandel ora? Mriku Anggir Antasena, mak cilik Setyaki ya. Malam niku Anggir Gatotkaca lenggah teng mriki. Paman Setyaki nggih, Paman. Niku Anggir Antareja iki. Ih, Paman Garbaruci nggih. Ngomong melu bojone kok ndel-ndelke. Ora bisa nggih omah dhewe iki rasa kementhus. Kowe iki kata. Yo. Apa sida arep macane Bagong? Sida apa arep ngrangket Bagong mergo jare Bagong ndek keluputan karo Prabu Bathara Ireng. Yo. Kuwi sampean jane nek ora nethok iku lha iso ora to? Linggo kene. Mah kula penak teng ngarep kok ora teng mburi risi. Anggep linggo kene ra. Nggih, jan wis. Yo muni aku wae, mau sumbarmu manguwuh-wuh. Arep matane Bagong ora minggat kendara tangane Setyaki lakon dadi randha bojomu. Saiki delaken sing arep nyanyi lagu Sida Randha, Setyaki apa Bagong? Setyaki sidane. Seneng banget dolanan cangkem kula ora mang delok niku drijine sampean. Ora. Kecantolan kangkung. Anggir Antasena, mak cilik. Kok lenggah teng mriki? Lho. Lho rombongan ora sato takoki kok lenggah teng mriki. Rombongane Bagong. Iki anu panitia mbangun kayangan. Anggepe ora. Wis kowe iki meneng ora. Wah kok kurang ajar banget iki cah nom wong tua. Tak jlentere ya mak cilik. Kados pundi? Ampun dipambengi, ampun dipepalangi. Niku Bagong niku menungso sing wis nerak pacak nerajang berbatang. Apa nerak pacak endi? Nerak patok endi? Kowe ora ngei patok apa-apa kok tak terak. Ngapain? Wis kowe iki minggir sik Ora. Iya. Wah. Mangkelke tenan cah iki ora. Tak jlentreh ya Mak Cik Setyaki. Kados pundi Anggir Antasena? Sampeyan ki kok mbangun miturut karo Pak D Kresna lho rumangsaku. Ya bener kuwi sesembahane sampeyan. Ya bener kuwi ratu gustine sampeyan. Ning apa ya bakale kelakon? Ratu sesembahanmu kuwi bener selawase urip. Ibarate wong tua kuwi ya ora kok gek ajeg bener selawase urip ki ora wong tua mesti akeh lupute semono uga. Sampeyan kuwi nayakaning Prajanegara Dwaraka. Sampeyan kuwi senopatine mak cilik utawa Siwa Kresna, sampeyan kudu iso milah, satare kudu iso milih. Endi sing sekirane kuwi apik kanggone sampeyan, sartane endi sing sekirane kuwi ora apik kanggone sampeyan, semono uga endi sing apik kanggone bebrayan lan sing ora apik kanggone bebrayan. Nanging Kakang Semar luput, nggih. Sik aku tak takon, lupute kakekne Semar apa? Hah? Aku tak takon lupute kakekne Nayantaka ki apa, klerune apa, nggon endi? Kok sampean nuding ngarani nek kakekne Semar luput. Ngendikanipun Koko Prabu. Oh, ame ngendikane to, rak mung jare-jare to kowe. Ngluputke wong liya berdasarkan jarene, ngendikane, sanjange, ature, jarene kae, jarene iki, jarene kuwi. Ora iso digunakake nggih, Den. Mbuh, Wah, Den. moh aku rembukan karo kowe aku mau kene. Wah, jan aku kok iki kok ora Aku tak nggo rembukmu anggere kowe meneng. Nggih, aku tak rembukan karo Mak Cilik Setyaki. Nggih.
Janji nyarusiku janji saur manuk saduk dhewe kowe. Waduh ampun to. Sampeyan ki nayaka, sampeyan ki satriya. Satriya kuwi hambek marang budi kang luhur ora kena mbedak-bedake, ora kena banci ladan. Ning lupute Semar niku ajeng badhe ngembari pangwasipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngembari sing endi tak takon? Lah menika ginaken tembung bangun kayangan. Kayangan ki ora kok kayangan Sulalaya sing di maksud karo kakekne Semar ki ora ning kayangan ki mung nunggak semi ya, Gong. Heeh. Oh tak totok. Anu iya, tak totok. Anu nggih. Kan Semar niku mung njilih tembung nggih, Den. Heeh. Kayangan niku papan sing endah, kayangan niku papan sing kepenak dienggo kebersamaane masyarakat. Ora kok terus sing dibangun kayangan papane Bathara Guru, kayangan Sulalaya niku Semar arep melu apik. Ngono wae sampean ora sakokean mikir. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatanipun ingkang paman lesan pura nggih. Ora apa-apa. Lah terus saiki sampean arep milih kepiye? Apa kira-kira arep melu sartane arep ngewangi Pak De Kresna apa arep ngewangi kakekne Semar le bangun kayangan? Kula lair lan batos. Sareng kula manah-manah, sareng kula gelar lan kula gulung. Lah kok kekayuanipun Kakang Nayantaka mriku estu luhur lan kekayuanipun Kakang Semar mriku becik. Ayo. Ndekna kok Bagong ora minggat sing arep sencake ya. Glethuk ndasmu. Kethak ndasmu. Bagong ndase gedhe sing ora sejeng ora tok klethak. Wes saiki sampean mung kari milih arep ngewangi sapa? Kula badhe estu. Biyantu kalian menapa ingkang dados gayuanipun Kakang Semar. Nah, iki ngene. Piye Bagong? Saurunge sampean gabung rombongan kula. Ya. Nggih. Niki kesepakatan bersama niki punan niki wau. Piye? Peraturane ngeten. Sarep ngopo neh menungsa iki? Peraturane ngeten. Peraturan apa? Niki anu lho niki ora kok teges pripun-pripun. Ning niki mung supayane adil pramarta. Ngoten? Supaya adil pramarta wong merga niki tiga serangkai niki wau nggih maringi kalih kula. Minangka apa? Minangka tiket masuk pembayaran rombongan bangun kayangan 2025. Piro kon menehi piro? Saikhlase. Pernah-pernane ning niki wau paling sithik niku 350. Jare saikhlase. Pun Mbah, gelem mboten gelem. Hambangane sampean mengke ngewangi Kresna. Monggo wegah sampean ngewangi Kresna. Aku mau ngewangi Koko Prabu. Nggih. Nek mau ngewangi Koko Prabu, napa Prabu Krena terus sampean arep ngapa? Mosok mung tilu teng omahe sing wedok. Ming manahke ming dirasani maratuane sampean to. Luwung sampean gabung rombongan bangun kayangan 2020, nggih. Yo, nanging apa kudu menehi kuwi mau? Lho, harus. 350 lah minimal. Ning ampun seru-seru ndak krungu niki. Niki wau ming urun nyelawe kok niki wau. Ya wis nyo. Minangka bukti yen aku ngewangi Kakang Semar. Nggih, niki pun ikhlas. Wis. Lahir batin. Yo, sekseni jagat sak isine ra. Apa tau? Balik ke ora? Apa? Balik ke ora? Ora tok balik ke aku mah wegah aku ora sudi ngewangi gayane bapakmu. Alah, Den. Mengarep golek sego samplukane kok dadak. Balik ke ora? Nggih. Balik ke ora tok balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Aku ki lahir batin ngewangi kakekne Semar ora dadak nganggo kaya ngono kuwi mau kok. Kowe malah tumindak sak gelemmu dhewe, anggepmu kaya ngene iki terus arep tok nggo pancatan. Nggih. Ah, jan wis ah. Ini anggap ya apa? Ini ra iso tak nggo nyate mau. Wah iki kok kisruh banget ta iki ora. Wis nek ngono tak pesthekke ya mak cilik kados pundi iki.
Sampeyan ngrombong melu kakekne Semar. Nggih. Lah ning niki mengko riyen. Piye, Kang? Niki tesih enten anu niki permasalahan tesih setunggal. Perkara apa? Ah niki Setyakine pun gabung mriki. Iya. Mangka niki Setyaki rak ming pinangka duta saking Prabu Kresna ta. Iya, terus karepmu? Ah Prabu Kresna niku biasane nek dutane ra iso ngrampungi perkara dheweke dhewe sing maju. Bagong, Pripun? aja kuwatir, aku dhewe sing bakal medhuhi marang Koko Prabu Kresna. Estu napa? Iya. Ning karo kowe. Oh nggih. Estu lho niki. Iya. Tak rampungane perkarane. Aku tak matur karo Koko Prabu yen to aku wis ngrombong Kakang Semar melu bangun kayangan. Nggih. Ah ngaten rak malah prayogi to. Ayo, tak kandhi. Nggih. Sinayang gelung mangruk mining sakra kumitir micil saking asta kang mintonaken triwi kramandira lho iki lelakon apa lah kok dadi ning atase mau Setyaki tak dawuhi sartane tak utus supaya ngundurke malah kepara ngrangket karo ponokan Bagong. Lah kok iki dadi Setyaki lungguh ning mburine Bagong iki kepiye iki? Kaget ya kau. Kaget sampeyan. Sampeyan kaget merga senopatine sampeyan teng mburine Bagong lumpruk tanpa daya. Niki pun dadi andahan kula, niki pun dadi ketibal kula. Lho edan. Setyaki aja sak geleme dhewe lho. Si Adi kuwi tak utus supaya ngrangket Bagong, lah kok dadi kowe malah manut karo Bagong menika? Sinuwun Ndrawati nyun pangapunten. Lho, aku ki kadangmu tuwa. Mboten. Kula ngundang mawi tembung Koko Prabu menika rak rumiyin. Sak menika kula menika kawula karang kadempel. Modar ora? Krungu kowe? Krungu sampeyan midhanget. Edan iki lelakon apa iki? Kula sampun kawon lan kula sampun teluk kalian Ponokawan Bagong. Mboten kinten babar wisan. Ponokawan Bagong menika digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kula wau tanding baweting yuda kalian Ponokawan Bagong, jebul kula kawon, kula nglumpruk tumuli kula teluk kalian Ponokawan Bagong. Modar ora? Ye. Senopatimu wae mune kaya ngono. Lagi senopatimu lho. Senopati karo ratu kuwi biasane sampun ratune. Coba arep njajal karo Bagong ye. Wani ye. Rumangsane kok jadi sepelekke dumeh cangkemku ndobleh terus. Justru iki kadegdayanku. Lho, Setyaki. Kowe iki senopatiku, kowe iki senopati negara Ndrawati. Nyuwun pangapunten, sak mriku kula nyuwun pamit. Kula sampun sanes nayaka praja negara Ndrawati. Kula sampun sanes kawula negari Ndrawati lan kula sampun andhanipun nata Ndrawati. Lho edan. Modar ora? Hah? Wani ya nyobar aku. Senopatimu wis undur diri nyuwun pamit ta. Perkarane napa, Den? Perkarane napa? Mergo tak kira yen to aku melu sartane aku isih ngayom ngersaning nata Ndrawati, tak kira mung malah gawe serana ndrebalane ngangkara murka. Modar ora? Denger enggak kau? Ayo, saiki suwe-suwenan yo.
Anggepe apa ora? Edan menungso ora tatanan. Iki lelakon apa iki lah kok dadi Setyaki kok manut karo Bagong? Manut wae. Jaman sakniki niku nggih, Den, tak omongi ya keras. Lho, ngawur. Jenengmu sapa? Kresna. No, reng, ireng, gam legam. Menungso ora tatanan. Jaman sakniki niku wong nek arep menang niku rasa dadak gontok-gontokan. Jaman sakniki niku nek arep menang rembuke niku rasa dadak adu atose balung uleting kulit. Ning mung dolanan barang lembut. Dolanan barang tememplek. Napa? Duit. Sampeyan arep pengen menang rembuke sampeyan arep kepengin omongane sampeyan dirungokke, sampeyan arep kepengin diboti manglontori duit. Jaman sakniki niku ngoten niku. Nggih ta, Den? Iya. Lho, kok mau basa karo aku kok saiki ora? Iki lurah Bagong iki. Nah, ngono kuwi mah. Edan iki lelakon apa lah kok dadi gumun atiku? Gumun kok ora. Haha. Anggepe apa yo sampean Setyaki? Wonten dawuh. Nanata Ndrawati ora gelem minggat saka Karang Kademel, prayogane undurna. Ngestaken dawuh. Setyaki. Ora edan wis Setyaki. Lho. Ah, ngono kuwi. Ora edan lho kowe. Aku ki sesembahanmu, aku ki ratu Gustimu. Nuwun sewu. Menawi kula kadhawan nyembah kalian panjenengan, rumiyin kula saguh nanging sakmenika kula sampun boten saguh. Sareng kula petung, sareng kula penggalih, sareng kula manah kekayanipun Kakang Semar menika luhur, boten kateges badhe ngembare panguwasipun diwaning para dewa menika boten. Iya. Jagat pangestu karo wayahu Bathara Jagat Pati Indra Jala Dewaku. Setyaki. Wonten dawuh. Ya iki kadangira ing Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu iki. No. Setyaki. Wonten dawuh. Piye Kresna? Gelem mundur apa ora? Isa mundur apa ora? Nek ora isa berarti Kresna torpedo. Nuwun sewu. Menika sak mangke nembe kula rembuki. Piye? Dirembuki alus gelem apa ora? Mboten purun. Lho piye to? Rudha paripeksa. Koko Prabu yen pamunten. Edan Setyaki aja edan. Menungso ora tatanan manus maning jajalanan. Kresna. Lah kok dadi siadi berguguk nguthuk manton gegayane Kakang Semar kuwi apik lho, reng-ireng. Wah, lah kok dadi kowe nampa dawuh kawasane Bathara Guru nek jare gayane Semar kuwi arep ngungkuli ngembari panguwasaning dewaning para dewa. Yayi Garbarusi. Yayi Setyaki. Ora idep. Keplak aku. Wong Kresnane wis minggat kok aku isih sandiwara. Jan wis apik iki wis. Gegayuane Bapak Kasembatan Dewangi Senopati Ndrawati kok wis ben arep piye lakumu sak karepmu Kresna.